Rahim al-haditsus tasi'u wa salasuna. Al-hadithu utawi iki iku hadis at-tasi'u kang kaping 9 wa salasuna lan 30. An Mujahidin an Salmana saking Imam Mujahid an Salmana saking sahabat Salman al-Farisi radhiyallahu anhuma. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku hafidho lamun apal utawa ngreksa sapa man ala ummati ing atase umat ingsun hadhil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadis. Dakhala mongko mlebu sapa man aljannata ing swarga wa khasyarahu lan ngumpulake ing man sapa Allah Gusti Allah taala ma'al anbiya'i ing dalem sartane pira-pira nabi wal ulama ilang para ulama yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Sapa wong kok apal utawa minimal pokoke eling, ora hafal secara teks tapi eling isi-isine dawuh Kanjeng Nabi yang berisi tentang 40 perkara niki. Niki dipun jamin dakhalal jannah. Iku jawabun dengan menggunakan dakhala dengan fi'il madhi. Mesti nih kan. Swarga kan niki kan dereng dibuka. Awake kan kudune siar, mongko bakal mlebu swarga. Mesti kan ngoten. Mesti kan menggunakan fi'il mudhari' yadkhulul jannah. Tapi ning kene menggunakan dakhalal jannah dengan menggunakan fi'il madhi. Kalimat yang menunjukkan pekerjaan yang sudah dilakukan. Dakhala iki artinya wis mlebu, nek yadkhulu lagi utawa bakal mlebu. Lah tujuannya pun Gusti Kanjeng Nabi dengan menggunakan fi'il madhi dakhala niki untuk litahqiqil wuqu'. Artinya memastikan bahwa wong sing hafal ning nggone 40 hadis niki sudah dipastikan mlebu ning nggone swarga kumpul karo para nabi lan para ulama bijak wonten ing dinten kiamat. Bakulna mongko matur sapa kita para sahabat, ya Rasulullah, duh Rasulullah, ayyul arba'ina hadisan. Ayyul arba'ina utawi endine 40 apane hadisan hadise. Hadis menapa kemawon Kanjeng Nabi ingkang kedah kula jaga saking sekawan dosa kala wau. Baqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertama yaiku antuk mina yen to iman sira billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan pira-pira malaikat wal kitab lan kitab wan nabiyyin lan para nabi kabeh wal ba'si lan dina ba'as dina kebangkitan sangka kubur ba'dal bauti ing dalem sakuse mati wabil qadari lan iman kelawan pesten kelawan takdiri Gusti Allah khairihi bagusi pesten wasyarihi lan alane pesten minallahi saking Allah Ta'ala. Ini pertama yaitu kowe imanno marang Gusti Allah. Artinya iman dhateng Gusti Allah Ta'ala mriki inggih menika perkados bilih Gusti Allah menika zat ingkang wujud, zat yang memang ada walaupun kula panjenengan sami niki mboten saged menyatakan, mboten saged mbuktekno tentang wujudipun Allah Ta'ala. Tapi kita yakin, dan untuk meyakinkan niki kita butuh akal, butuh berpikir.
Saiki nek sangu barang kuwi ana sing gawe, mesti enek pencipta pertama. Nek antara satu dengan yang lain itu misalnya ada terkaitan, artinya sebagai dampak atau sebagai akibat dari suatu reaksi, dan akhirnya mewujudkan atau memunculkan sesuatu yang baru, maka ini akan berantai dan maka akan menghasilkan titik awal dari segala sesuatu itu. Gimana yang niki ingkang kita yakini ini sebagai Allah, sebagai titik awal dari saking sedaya perkara. Lajeng nomor kalih uga iman ning gone dina akhir. Nggih menika dinten kiamat. Bilih masa ini akan berakhir, kehidupan ning gone donya iki akan berakhir. Enek dina akhir, dina kehancuranipun jagat menika. Lajeng ugi iman dumateng para malaikat. Bila Gusti Allah Ta'ala menika kagungan makhluk sing jenenge malaikat, sing malaikat niku tinitah saking nur. Ugi iman dumateng kitab. Artinya kalau dengan sami meyakini bilih wonten sebagian kitab ingkang dipun turunaken kalian Allah Ta'ala wonten ing bumi dhateng para rasul, para nabi, termasuk ingkang wajib kita yakini inggih menika wontenipun kitab Taurat, Zabur, Injil lan Al-Qur'an. Niku sedaya kitab samawi, kitab sangka langit saking ngersanipun Allah Ta'ala. Ugi iman dumateng para nabi. Artinya kalau panjenengan sami niki meyakini bilih Gusti Allah Ta'ala menika nggadahi utusan yang diperintah untuk membawa kabar saking Allah disampaikan ning gone umate. Dan niki nabi menika sing diutus kalian Gusti Allah Ta'ala menika bangsa menungso sami kalian kula lan panjenengan sami. Ugi iman dumateng dina ba'ats ba'dal maut, dina kebangkitan sakwise kematianipun manungsa. Niku termasuk ingkang kedah kita yakini, kita imani. Ugi iman dumateng takdiripun Gusti Allah Ta'ala, mbuh sing apik, mbuh sing elek, kuwabeh kedadian ana ing bumi. Apik elek niku sedaya dipun kersakno, dipun pesti dening Gusti Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Batas adalah yang to nyakseni sira an ing sedune kelakuan iku la ilaha illallah. Ora ana pangeran kang patut sinembah kejaba hambung Gusti Allah Ta'ala. Terus kula panjenengan sami ugi meyakini bilih ora ana sesembahan. Kados sing kula aturi menane bilih sing dimaksud ilah menika inggih menika zat ingkang kita dadosaken sebagai tempat untuk mengadu, untuk memohon pertolongan, untuk menyerahkan segala urusan kula panjenengan sami. Niki sing patut untuk dijadikan sebagai sandaran iki namung Allah Ta'ala. Mereka sakliyanipun Gusti Allah Ta'ala sekuat apapun niku mboten mampu, mboten badhe saged kita dadosaken nggon sumindi. Kranten setiap makhluk menika mesti nggadahi kelemahan. Ingkang sempurna niku namung Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala bersifat qidam, bersifat baqa. Baqa artinya iki langgeng. Langgeng ini tidak berubah, tidak akan rusak, tidak akan mati, tidak akan binasa. Dan sifat niki ingkang agungan namung Allah Ta'ala. Sedangkan salintunipun Gusti Allah Ta'ala mesti mengalami perubahan dan mengalami kerusakan, kehancuran, kepunahan. Illallah kejaba namung Gusti Allah. Wa anna Muhammad dan sedunia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah, utusane Gusti Allah. Awake mbok yakin bilih Kanjeng Nabi Muhammad menika pancen bener-bener utusanipun Gusti Allah.
bukan hanya sekedar pengakuanipun Kanjeng Nabi, boten. Tapi Kanjeng Nabi niku bener-bener beliau niku utusanipun Allah Ta'ala. Sehingga ketika kepingin sami meyakini bila Kanjeng Nabi niku utusanipun Allah Ta'ala, maka seluruh kabar ingkang dipun arsa Kanjeng Nabi kita juga wajib untuk mengimani, untuk ngestokno. Bismillahirrahmanirrahim. Batuki malan yen to jenengake sira as-sholata ing salat. Iku as-sholata boten as-sholati. As-sholata ing salat bisbagil wudu'i kelawan nyampurnaake wudu liwaktiha ana ing wektune salat bitamami ruku'iha kelawan sampurnane ruku'i salat wa sujudi haran sujude salat. Ugi malih kepengin sami termasuk ingkang perlu kita jaga inggih menika jumenengake salat dengan menyempurnakan wudu. Kadang-kadang keadaan adem terus akhirnya nek wudu niku boten sempurna. Lah masuk niku boten disempurnakno. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'adiyar yen to nakaake sira zakata ing zakat bihaqqiha kelawan hake zakat. Wa tasuma lan yen to poso sira syahrul ramadhana ing wulan Ramadan. Wa tahujja lan yen to haji sira al-baita ing Baitullah ing Mekah. Ini saka alamun kuwasa sira lampun mampu sira ilahi marang Baitullah apane sabilan dalani. Artinya perjalanannya aman, ya ada biaya untuk sampai ning gone Mekah. Mergo walaupun ada biaya tapi ketika tidak aman niku nggih boten wajib. Misalnya pun jalan yang akan kita lalui niku dalam kondisi perang. Niku boten wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sholli ala illa salat sapa sira isnatai asyara ing rolas apane rakaatan rakaate fi kulli yaumin wa lailatin ing dalem saben dina lan wengi. Wa ya uti salat rolas rakaat iku sunnati sunnah ingsun. Niki maksudipun niki menika salat rawatib. Iki salat sing ngiring-iringi salat fardu niku rolas niku sing muakkad. Artinya sunnah niku yang dikuatkan. Mergo Kanjeng Nabi niku jarang banget nilarno. Hampir setiap Kanjeng Nabi sholat fardu niku mesti diiring-iringi sholat niku. Berarti niku sunnate muakkad. Tapi wonten ingkang sunnah sholat rawatib ning sunnah niku sunnah ghairu muakkadah. Ora patek kuat mergo Kanjeng Nabi jarang-jarang nindakno. Lah sing sholat muakkad nggih menika 2 rakaat sadurunge subuh, 4 rakaat sadurunge luhur, 2 rakaat sakwise luhur, 2 rakaat sakwise maghrib, 2 rakaat sakwise isya. Iki sadurunge subuh loro, sadurunge luhur 4 rakaat, sakwise luhur 2 rakaat, sakwise maghrib 2 rakaat, sakwise isya 2 rakaat. Niku sing sunat muakkad. Liyane niku ghairu muakkad. Bismillahirrahmanirrahim. Batala sarokaatin lan telu pira-pira rakaat witron kali witir kali ganjil la tatrubuha ora ninggal sapa sira ing 3 rakaat utawa la tatrubuha lane digawe lanahi. Nah niki digawe lanafi. Manane ora tenek lanahi niku aja ninggal. La tatrubuha aja ninggal sira ing 3 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tusiklan aja nyekutake sira billahi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji. Wala kasilan aja maksiat sira, aja durhakani sira walidaika ing wong tuwa loro nira. Wala takulan aja mangan sira malal yatimi ing artane bocah yatim. Bocah yatim. Yen zaman awal-awal Islam iku kan kathah sahabat-sahabat Kanjeng Nabi niku sing garwane niku luwih saka siji. Ana sing digarwa niku rondo duwe anak.
Lah wong tuane duwe tinggalan, dan ini kan hartane anak yatim. Maka sebagai bapak, dia ojo sampai makan harta bocah yatim ini dengan cara dolim. Nek ngeramut misalnya pun tinggalan niku berupa hewan atau pekarangan, niku diramut kok hasilnya dipangan bareng-bareng boten menapa-napa. Tapi nalika tinggalan pekarangan terus yang lemah niku didolim nggo mangan, dan niku jenenge termasuk makan harta anak yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takulan ojo mangan sira ar-riba ing riba. Wala tasrab lan ojo ngombe sira al-khamra ing arak. Wala tahlif lan ojo sumpah sira billahi kelawan Gusti Allah kelawan mencatut nama Allah kadiban khaligoro. Jadi ketika wong sumpah terus menggunakan nama Allah untuk melindungi diri, tapi sumpahnya itu gitu. Mergo supaya wong iki percaya dhek menggunakan sumpah, menggunakan nama Allah. Dan itu dari sumpah goroh nganggo asmane Gusti Allah Ta'ala. Niki larangan berat, larangan keras. Ojo sampai Gusti Allah niku dienggo sumpah sing sumpah niku sumpah dusta, sumpah goroh. Bismillahirrahmanirrahim. Tasyhad lan ojo nyekseni sira syahadat az-zuri kelawan pasaksen palsu ngala akadin ing atase wong suwiji qaribin kang parek keluarga dekat au ba'idin utawa kang adoh. Di ojo sampai keluarganya sami niku nyekseni dengan cara berdusta, ora weruh ngaku weruh utawa jane weruh kejadian yang sebenarnya, tapi leh muni dibalik. Kuntul diuneno dandang, dandang diuneno kuntul, diwolak-walik faktane niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ta'malan ojo ngamal sira bil hawa kelawan hawa nafsu, ojo mung nuruti nafsu. Wala tadab lan ojo ngrasani sira akoka ing dulur ira. Wala takok lan ojo ngrasani sira fihi ing dalem akoka sedulur ira min khalbi saking burine sedulur ira. Wala taqdif lan ojo dalih sira. Ojo dalih ki artine ojo nuduh, ojo dalih sira al-muhsanata ing wadon kang direksa, wong wedok sing terjaga kehormatane. Artine wong wedok misalipun nggih dhisik memang asale niku jadi wanita tunasusila, terus dia niku tobat, wis ora nglakoni penggian kuwi meneh, terus kalau panjenengan sami niku nuduh utawa boten nuduh, tapi kalau panjenengan sami niku menyematkan nama sebagai begengge, begedel, niku termasuk niku menuduh wong melakukan zina. Jadi ku mulane wonten dawuh niku bisal ismul fusuqu ba'dal iman. Saelek-eleke julukan yaiku julukan kefasikan sakwise wong mau iman. Dhisik wong iku asale megane pun main misalipun, terus awake juluki tukang main, padahal wis tobat. Asale megane pun ku tukang mendem, terus awake juluki tukang mendem. Niku boten pareng, julukan-julukan niku dilarang kalian Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taqulan ojo ngucap sira angka saking sira innaka setune sira iku mulain wong kang pamer. Artine ojo ngarani wong kowe iki pengen dingine to, kowe pengen dilempong to, kowe golek pengaruh to. Niku bener nuduh wong utawa ngarani wong pamer utawa riya, aja sampe. Bismillahirrahmanirrahim. Fa bitu mongko sebabe lebur apa amaluka amal ira, sebab nuduh, sebab sumpah, sebab
nggunakno asmane Gusti Allah taala kanggo sumpah niku kabeh iso mlebur ning gone amal-amal kula lan panjenengan sami. Wala ta'ab lan aja dolanan sira, wala talhu lan aja lelahan sira ma'allahina ing dalem sartane wong kang padha lelahan. Wong sing seneng anggur-angguran, sing seneng main-main. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqul lan aja ngucap sira lek siri marang wong kang pendek. Aja ngucap, aja njuluki utawa aja nyeluk ya qasiru, qasir, wong sing pendek, timbul. Niku sampun ngantos kita gunakno. Turidu halen ngarepake sira bidalika kelawan mengkono ucapan aibahu ing nyacat wong. Enek julukan niku pun menyatu lan wong niku mboten lara ati, mboten napa-napa. Tapi ketika kelompoknya sami niku mengucapkan kalimat ya qasir, timbul, pendek niku untuk menyakiti, natoni ning gone atine wong sing kita tutuk niku sing mboten pareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taskhar lan aja ngina-ngina sira bin ahadin saking wong suwiji minan nasi saking menungso. Wa tasbira lan yen to sabar sira indal balai ing dalem nalikane ngadepi bilahi utawa ngadepi bala. Nalika oleh bala iku kon sabar. Yaiku kanthi balekno urusan itu datang Gusti Allah. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un setiap oleh bala. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ta'mantan aja rumangsa aman sira min iqabilai saking siksane Allah taala. Wala tamsilan aja lumaku sira binamimati kelawan adu-adu fima ing dalam barang bainal ikhwani kang tetep ing dalam antarane pira-pira dulur. Misale pun panjenengan niku duweni bahan omongan dan omongan ku nek diomongno ning gone A niki maka akan nyulut kemarahan ning gone A. Utawa saka gone A nek kita sampaikan ning gone B akan menyulut kemarahan B. Akhirnya wong loro kuwi sudah dadi padudon tukar padu bermusuhan. Dan niki sampun ngantos kita tindakno niku padha karo klombengan sami niku medu. Bismillahirrahmanirrahim. Batasqullah lan yen syukur sapa sira Allah ing Gusti Allah ala kulli nikmatin ing atase saben-saben nikmat an'ama kang wis paring nikmat sapa Allah Gusti Allah biha kelawan nikmat alaika ing atase sira batasbira. Artine niki syukur niku ngaten nggih. Jadi syukur niku mboten sekedar klombengan sami muni alhamdulillah. Tapi alhamdulillah itu bener-bener kita resapi wonten ing mana. Nalika awake niku keparingan nikmat kanggo Gusti Allah, wujude gugur napa kemawon. Dan niku sebagai nikmat. Misalnya pun panjenengan niku nandur sukses, berhasil dengan baik, utawa dodolan duweni keuntungan, utawa klombengan sami niku ngaji ngaten iki terus ada pemahaman baru. Terus enak rasa maruf. Dan itu kita kembalikan bahwa nikmat niku saking ngarsanipun Gusti Allah taala. Balekno bahwa niku sedaya peparingipun Gusti Allah taala niki diarani syukur. Tapi nek kok dengan sami niku bangga sebab sangka usaha niki, dan niki berarti niku kufur. Mergo mengakui bahwa apa yang kita dapat niku itu sangka hasilnya dhewe, sangka usaha dhewe. Itu jenis kufur. Orang elingi karo sing maringi. Bismillahirrahmanirrahim. Tasbira lan yen sabar sapa sira indal balai ing dalem nalikane ngadepi bala wal musibah lan musibah. Wala taqnut lan aja rumangsa pedhot sira. Aja merasa putus sira min rahmatillah saking rahmati Gusti Allah taala. Jadi dalam kondisi apapun, misalnya pun awalnya kadang-kadang diweni kesusahan, dari sama segi ekonomi,
utawa mungkin saka sisihan, saka bojo utawa saka anak sing niku boten marena ning gone ati. Jadi awakku merasa kecewa dari segala niki mau niku aja sampai niki memutuskan awake saka rahmatipun Gusti Allah Ta'ala. Awake tetap berharap dengan Gusti Allah Ta'ala untuk merubah keadaan awake dhewe, untuk merubah wong-wong yang di sekitar keluarga sami, sehingga nanti bisa saling menerima, awake dhewe kelonggaran nanti. Niku awake ngarep-ngarep rahmatipun Gusti Allah. Aja sampai memutus. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala yen to mangkateni sira ngerteni nek anama ing sedune barang asobaka kangenani apa ma ing sira iku lam yakun ora ana apa ma iku yukhti aka krana gawe luput sapa Allah ing sira ngono ora. Kilam ini kilam juhud mergo basa silam yakun. Dadi maknane cara pondok ngeten. Lam yakun ora ana apa ma iku yukhti aka kok gawe luput sapa Allah ing sira ngono ora. Utawa nyalahna sapa Allah ing sira ngono ora. Artine musibah sing kita tampa niki bukan berarti Gusti Allah Ta'ala niki ngluputno nyalahna awake dhewe ora. Tapi awake kan berbelajar. Gusti Allah niku ngaweni pelajaran-pelajaran dhematan kula panjenengan sami, termasuk caranipun Gusti Allah ngaweni pelajaran inggih menika memberi musibah. Akhirnya awake iso sadar, oh ternyata aku iki gak iso apa-apa. Akhirnya awake bali maneh ning Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annama lan sedune barang akhta'aka kang luput apa ma ing sira iku lam yakun ora ana apa ma iku lisibaka kok krana aweh musibah sapa Allah ing sira ngono ora. Ada sesuatu yang tidak kita dapat, yang tidak bisa kita raih, gegayuan-gegayuan sing gagal. Niku kok Gusti Allah niku memberi musibah utawa piye? Artinya untuk menjatuhkan kula panjenengan sami mboten. Mboten wonten tujuanipun Gusti Allah ngoten niku. Tapi dengan kesabaran kula panjenengan sami nek sabar kanthi nampa musibah kala wau justru akan mengangkat derajat kula panjenengan sami wonten ing ngarsanipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tadlutan aja nukrih sira sukhta rabbi ing bendune pangeran biridul makhluqina kelawan ridane pira-pira makhluk. Aja sampai awake iki milih ridone makhluk seneng awake dhewe, tapi Gusti Allah Ta'ala niku bendu awake nuruti wong ben seneng misalipun kekancan, terus awake ninggalno perkara yang merupakan perintah wajibipun Gusti Allah Ta'ala. Niku awake berarti menantang ning gone bendunipun Gusti Allah Ta'ala demi gawe senengipun makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. Silan ojo milih sira ad-dunya ing dunya ngalal akhirat ing ngalahake ing atase akhirat. Wa idza sa'alaka lan tatkala ninjalu ing sira sapa akhuka sedulur ira al muslimu kang Islam ma ing barang indaka kang tetep ing dalem sanding ira fala tabkhal monggo aja medhiti sira alaihi ing atase ma wandur lan ningalano sira fi amri dinika ing dalem lelakone agama nira ing dalem lelakone agama nira ningalono ilaman marang wong huwa kang utawi man iku fawqa ing dalem sanjur ira wa fi amri dunya kalan ing dalem lelakone dunya ira
ningalono ilaman marang wong wa kang utaiman iku dunaka tetep ana ing sak ngisor ira. Nek urusan agama kula dengan sami niku supaya nyawang memperhatikan nek wong-wong sing sak dhuwure. Jadi lakune misalipun ketertibane anggone nglakoni ibadah utawa segi ati-atine ning gone daharan utawa ning gone napa. Nah niku wong kok kita sawang niku kok dia sangat menjaga aturan agama niki sing kita sawang. Aja diwalik. Aja diwalik terus nyawang wong-wong sing bisa pun walaupun niku seorang kiai sing kita sawang niku lakone sing elek-elek, sing disawang elek-elek niku terus awake akhire rumangsa luwih apik. Mergo sing kita pandang niku segi eleke. Boten ningali ning gone bab sing sae. Nanging nek urusan donya kula pengen sami niku kon nyawang wong sak isore. Ben ahli bersyukur. Untung aku jadi iso ngene. Ket tanggoku kok ora duwe iki lan duwe iki. Iku nek urusan donya kon nyawang wong sing sak isore ben kula pengen sami niku iso syukur dhateng Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taklif lan ojo gorok sira wala tukhalid lan ojo ngancani sira asyetona ing setan. Artinya aja ngancani setan ya aja nuruti apa sing dikarepno setan. Wadalan ninggalo sira al-batila ing perkara kang batil. Wala takhudhu lan ojo ngalap sira ing akhud ing sedulur bi kelawan batil. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sami'ta lan tatkala krungu sira haqqan ing perkara hak ing sesuatu yang benar fala taktumhu mongko aja ngumpetake sira ing hak. Misalnya wonten suatu kejadian untuk misalnya pernah tonggo panjenengan tentang batas-batas tanah. Panjenengan itu sumerep sejarah. Terus enek tonggone niku sing gugat. Senajan sing gugat niku sedulur panjenengan. Sing dulur jenengan itu sebenarnya nggone pihak sing kleru. Maka panjenengan kudu bertahan berdiri untuk menegakkan sing bener. Ora peduli dulure iki harus nggone pihak sing kalah, kok pancen dhewe ora bener. Aja krana dulure terus didukung padahal dia tahu nggone perkara nggone urusan sing hak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adib lan ngajar tata krama sira ngulang tata krama sira ahlaka ing ahlinira ing keluarga ira wa waladaka lan anak ira bima lawan barang yang fahum kang manfaati apa ma ing ahlaka wa waladaka ing keluarga lan anak-anakmu indallahi ora ing ngarsane Gusti Allah. Wa yuqarribum lan dadekake parek apa ma ing ahlaka wa waladaka ilallahi marang Gusti Allah. Wa sinten agawe bagus sira ila jirane kang marang pira-pira tangga ira. Wala taqta lan aja megot sira aqribaka ing pira-pira kerabat ira. Jangan memutuskan kekerabatan paseduluran. Saton apa meneh ora sapa aruh. Bismillahirrahmanirrahim. Wadabira khimikalan biro-biro sanak pamilihiro wasilhum lan nepongo sira ing kabeh wala ta'lan wala tal'an lan ojo nglaknati sira nglaknati to nyedakno sira ahadan ing wong suwiji min khalqillahi saking makhluke Allah Ta'ala. Wasil lan ngakeh-ngakehno sira tasbiha ing maca tasbih
wa tahlilan maca tahlil wa tahmidan maca tahmid wa takbiran maca takbir wa la tad'lan aja ninggal sira qiraatul Qur'ani ing maca Al-Qur'an ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah saben-saben kondisi. Bismillahirrahmanirrahim. Illa antakuna kejaba yen ta ana sapa sira iku junuban wong kang junub. Nek wong junub ora oleh maca ayat Quran, bisa pun maca Fatihah walaupun tidak memegang Al-Quran ora oleh maca kulhu. Wong junub niku mboten oleh maca ayat Quran. Kecuali nek biasa kalimat-kalimat saka Quran tapi niku merupakan berkaitan karo suatu masalah. Misalnya pun ada musibah, awake maca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walaupun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kalimat tarjih niki saka Quran, tapi ketika ada musibah kalau sami ngucapno niki oleh ora masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tad'lan aja ninggal sira fudulul jumu'ati ing negani Jumatan wal jamaah dilan biro-biro jamaah wal aidaini lan riya ya luru wamtulan angen-angen sira kullama ing sekabehe barang lam tardo kang ora ridho sapa sira ora ridho utawa ora lilo sira ayu qala yen to den ucapake apa malaka marang sira wa yusna alan den gawe apa mabika kelawan sira la tardohu aja ridho sira ing ma li ahadin marang wong suwiji wala tasna lan aja gawe sira bihi kelawan ma gawe sira maring ahad bihi kelawan ma ngoten. Kula pengen sami nalika ora seneng, ora lilo, utawa pegel nek di omong wong, utawa sesuatu itu dilakukan orang terhadap kita, awake niku pegel, awake lara ati. Dan barang sing iso ndadekno lara ati, dateng kula pengen sami niki aja sampai kita lakoni kanggo wong liya. Nek awake digawe ngono ya lara, ya aja sampai niki kita lakoni. Mergo rasane niku padha, wong niku rasane rasa saling merasakan. Perasaan padha-padha duwe perasaane. Nek awake niku dingonokno ki lara, berarti wong kae dak ngono, tak ngonokne ya lara. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Salmanu, sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, duh Rasulullah, ma sawabu hadil arba'ina hadisan. Ma iku menapa sawabu hadil arba'ina utawi ganjarane iki sekawan dosa apane hadisan hadise. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, walladzi ba'asani bil haqq walladzi demidan ba'asani kang ngutus sapa alladzi ing ingsun bil haqqi kelawan hak. Diutus nabi yang kali dari nabi. Innallaha satune Gusti Allah taala iku yang suruhu bakal ngiring, bakal ngumpulake sapa Allah ing man sing apal yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ma'al anbiya ing dalem syaratane pira-pira nabi wal ulama ilan pira-pira ulama waman lan wong-wong Waman utai sapane wong iku ta'allama lamun belajar lamun sinau sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise sawise belajar wa 'allama halan ngajarake kemulangake sapa man ing hadil arba'in diulangake anasa ing menungso ing wong liya kana monggo ana apa dalika mengkono ta'alum lan taklim belajar lan mengajar iku khairon luwih bagus min ayyukta tinimbang saking yen to den paringi sapa man ad-dunya ing dunya wa malan barang-barang fiha kang tetep ing dalem dunya.
waladi demi dat bahasani kamu semutus sapa aladi ing ingsun bil haqi kelawan hak nabiyan ing dadi nabi man utai sapane wong iku hafidhul lamun apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise wa talabalan nubrih sapa man biha kelawan 40 hadis ma ing barang ing dawe kang tetep ana ing ngarsane Gusti Allah taala tawaqahu monggo ngalungi ing man sapa Allah Gusti Allah taala yaumul kiamat ing dalem dina kiamat dikalungi bikola daten kelawan kalung min nurin saking nur ya ta'ajjabu kang padha gawok padha nggumun sapa al awaluna pira-pira wong dihin-dihin wong dhisik-dhisik wong awal-awal wal akhiruna lan wong buri-buri min husni saking arah bagus man wa bahailan tegese ya bagus tapi ya indah wibawa sebangsa ngoten niku bahak bismillahirrahmanirrahim jamalilan bagus man bismillahirrahmanirrahim wa min karamati lailan saking arahe oleh mulyaake Allah taala iyyahu iman Ibn Kanjeng Nabi demi dat sing mutus aku kanthi hak sebagai nabi sapa ae kok apal utawa jaga 40 perkara ki mau wong mau nalika dhewe nyuwun anugrah saka ngarsanipun Gusti Allah taala binjing kan Gusti Allah taala bakal dipun paringi kalung utawa tinggone kalung saka nur saka cahaya sehingga dadekno wong awal-awal wong mutaakhirin niku padha gumun nang gone keindahane wong iki baguse wong kuwi utawa katribawane niku sing gumun kabeh hukum gumun kok kaya ngono anggone Gusti Allah taala mulyaake marang wong sing ngreksa hadis mau Bismillahirrahmanirrahim waladina demi dat ma'asani kang musmutus sapa dat ing ingsun bil haqi lawan hak nabiyan ing dadi nabi man utai sapane wong iku hafidhul lamun apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise syafa'ahu monggo paring syafaat ing man sapa Allah Gusti Allah taala yaumul kiamat ing dalem dina kiamat paring syafaat fi arba'ina ing dalem 40 alfa insanin ewu menungsane artine wong sing hafal niki utawa ngreksa hadis niki juga mengamalkan isen-isine hadis niki mau niku kalian Gusti Allah taala benjing wonten ing dinten kiamat dipun paringi hak untuk memberi syafaat wong 40.000 diberi hak untuk nyafaati atau memberi pertolongan nenggone wong 40.000. Bismillahirrahmanirrahim. Sing insan ini sing disafaati mau miman bayane saking wong istaujaba kang haki sapa man annara ing neraka. Jadi 40.000 wong sing iso ditulungi niku mboten syukur wong. Tapi memang wong-wong yang ada hak untuk masuk nang gone neraka. Tapi dia bisa memberi syafaat, bisa mentasno, bisa membebaskan insyaallah siksa neraka. Bismillahirrahmanirrahim wa yashfa'ulan nyafaati sapa kullu wahidin saben-saben suwiji fi arba'ina ing dalam 40 apane alfan ewune ukhra kang meneh salah sama roden kelawan telu piro-piro ambalan malah si kurang pisang pitok kurang terbatas neng gone 40.000 tok niku tapi uga tambahane 40.000 terus neng tambahane 40 sampai telu. Jadi rombongan wong sak ngono kae niku
Bismillahirrahmanirrahim. Waladi demidat bahasane kang ngutus sapa aladi ing ingsun bil haqi kelawan hak nabiyan ing dadi nabi man utai sapane wong iku hafid dalam apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise wa allama halan ngajarake pemulangake sapa man ing hadil arba'ina hadisan annasa ing menungso a'tahu mongko maringi iman sapa Allah Gusti Allah taala yaumul kiamat ing dalam dina kiamat diparing nasiban ing bagian min sawabi arba'ina saking ganjarane 40 apane rajulan wong lanang minal abdali bayane pira-pira wali abdal di bumi niki setiap masa niku wonten wali abdal. Jumlah wali abdal niku 40. Ku sampama meninggal siji utawa loro, ku enek gantine meneh. Siji loro kanggo jangkepi jumlah wali abdal. Dan wali abdal niku masuk wali-wali sing nyebabno Gusti Allah Ta'ala niku paling kanugrahan, paling kemurahan yang dari bumi. Masuk turunipun hujan, enake angin. Wis pokoke kebutuhanipun wong niku wonten wali abdal. Enek wonten wali putu, wali abdal, wali gaus, macam-macam jenis wali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'ti lan maringi sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala liman marang wong hafidho kang apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise maringi likuli hadisin iku tetep duwe saben-saben hadis minha kang tetep saking 40 hadis alfu malakin utawi 1000 malaikat. Wong sing apal hadis 40 mau niku setiap hadis niku Gusti Allah Ta'ala maringi wong iki 1000 malaikat. Alfu malakin utawi sing malaikat minal malaikati kang tetep saking para malaikat. Ya benuna kang bangun sapa malaikat lahu krana man al qusura ing pira-pira omah panggung wal madain lan pira-pira kutha. Wayang lisu lan nandur sapa malaikat lahu krana man al asjara ing pira-pira wit-witan bil jannati ing dalam swarga. Setiap hadis niku ada perwakilan 1000 malaikat. Sing malaikat niku bangunno kebutuhane wong iki ana ing swarga. Termasuk gaweno omahe, gedunge, gaweno kota, gaweno taman-tamane, tanduran-tandurane. Bismillahirrahmanirrahim. Waladilan demidat bahasane kang utus sapa aladi ing ingsun bil haqi lawan hak nabiyan ing dadi nabi man utai sapane wong iku hafid dalam apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise yang fa'u mongko ngalap manfaat ya kelawan 40 hadis sapa annasu menungso harrama mongko ngaramake sapa Allah Gusti Allah jasadahu ing jasad liman alan nari ing atase neraka wa yakunu lan ana sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku ala manaratin ing atase menara minurin kang tetep saking nur wa qad amin ala kali teman-teman aman sapa man minal fazai saking rasa wedi al akbari kang agung wa najjahu lan nyelametake ing man sapa Allah Gusti Allah Ta'ala minal hisabi saking hisab iso mlebu swarga langsung tanpa dihisab wa yu'ti lan maringi sapa Allah Ta'ala li sahibi hadil arba'ina marang wong kang anduweni iki 40 apane hadisan hadise. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa man ta'allama wa man utai sapane wong iku ta'allama lamun melajari lamun nyinaoni sapa man ing iki 40 hadis yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Yo. Baru ada nih. Baru man iku boten mudadak tapi ngakak nang ngarepe. Bayu di mulai bapak bayu di boleh dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wayu tilan maringi sapa Allah taala li sahibi hadil arba'ina marang wong kang anduweni iki 40 abane hadise wa man lan maringi wong ta'allama kang nyinaoni sapa man ing 40 hadis iki yaumul kiamat ing dalem dina kiamat diparingi manzilatal ulama'i ing kedudukane para ulama ing derajate ulama wa yuqidu lan nglungguhake sapa Allah taala ma'hum syartane ulama wa yu'tihi lan maringi ing sahibi hadil arba'in karo man ta'allamaha sapa Allah taala Gusti Allah taala maing barang atahum kang maringi sapa Allah ing ulama Wallahu dawu ing iki hadis sapa Salmanu sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala dawu sapa Syekh Al-Imam kang dadi Imam Al-Ajal kang agung Az-Zaid kang ahli zuhud Al-Hajjaj rubani Imam Al-Hajjaj Najmuddin rubani Imam Najmuddin An-Nasafi radhiyallahu anhu laqad asbatna yakti teman-teman netepaken sapa ingsun arba'ina ing 40 apane hadisan hadise mulane fabhamuha monggo pahamu sira kabeh ing 40 hadis wala takunulan aja ana sira kabeh iku kaum kaya dene kaum layak kaduna kang ora parek sapa kaum utawa hampir ora ya bahuna iku ya bahuna ngerti sapa kaum hadisan ing hadis. Jangan sampai kamu seperti orang yang hampir saja tidak paham tentang hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadis utawi iku hadis al-arba'una kang kaping 40 Ani bin Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma annahu sadune Abdullah bin Abbas iku kala dawuh sapa Abdullah bin Abbas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju bakal metu fi akhir zaman ing dalem akhir mangsa sapa aqwamun pira-pira kaum wujuhuhum kang utawi pira-pira wajahe kaum iku wujuhul adamiyina pira-pira raine pira-pira an adab nanging wa qulubuhum khale utawi pira-pira atine aqwamun kaum iku qulubus syayatini pira-pira atine pira-pira setan iku syayatini boten nu syayatini dadi mudhof ilaih wa amsaluhum utawi pira-pira perumpamaane kaum iku ka amsali diabi kaya dene pira-pira misale asu kaya asu aldawari kang galak-galak kabeh kaya serigala laisa kang ora ana iku fi qulubihim ing dalem atine kaum apa syai'un suwiji-wiji minar rahmati saking rasa welas syafaquna padha ngilekake kabeh lidimai marang pira-pira getih layar gabuna tur ora gedhing sapa kaum anil qabihi saking perkara kang ala ing saya tahun lamun ngiring-iringi sira lamun berbaur sira ing kaum qarrabu ka mongko marekake sapa kaum ing sira tapi wa intawa naitalan lamun ngadoh sira anhum saking kaum iktabu ka mongko ngrasani kaum ing sira wa in amintahum lan lamun percaya sira ing kaum khanu ka mongko cidra sapa kaum ing sira sibyanuhum utawi pira-pira anake kaum iku gorimuna padha utang kabeh wasubbanuhum utawi pira-pira pemudane kaum iku syatiruna padha andi nyopet wasyuhuhum utawi pira-pira wong tuane kaum iku fajiruna padha lacut kabeh
layak muruna ora perintah sapa kaum bil ma'ruf kelawan kebagusan walayan haun dalan ora padha nyegah sapa kaum anil mungkari saking perkara mungkar wal itizazu lan menang-menang wal itizazu utawi amrih menang panjang utawi amrih menang bihim kelawan kaum iku tulun ino wa talabu ma utawi ngubrih barang fi aidi kang tetep ing dalem tangane kaum iku fakrun merupakan kefakiran al hukmu utai hukum fihi ing dalem kaum iku bid'atun berupa bid'ah model-model wal bid'atu utawi bid'ah fihi ing dalem kaum iku sunnatun dianggap sunnah fa idan dalika mongko nalikane mengkono mongso yusal itu mongko nguasaake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase kaum syirahum ing pira-pira wong kalane kaum sumayatu nuli keri-keri padha ndonga sapa khiyaruhum pira-pira pilihane kaum fala yustajabu mongko ora disembadani lahum kedue khiyaruhum apa doa donga hadis berapa puluh hadis medeni hadis medeni jadi dari Kanjeng Nabi wonten ing akhir zaman niku benjing dipun panggeni kaum sing cara blegere cara fisike, cara penampilan lahiriah niku yo blegere menungso. Nanging atine niku atine setan. Atine ati setan. Perumpamaane, gambarane kaum kuwi kaya dene serigala jenis asu sing galak. Orang duweni rasa welas babar pisan. Seneng ngilekno getih. Artine mateni wong iki dianggap biasa. Ora nek menjaga kehormatan, menjaga darah niku gak enak. Jadi paten binaten sudah biasa. Terus pada masa kuwi orane amar ma'ruf. Wong iki ora enek gething karo penggawean sing elek gak. Wis dadi biasa. Ati niku bener sampe gak enek rasa ingkar. Wis babah nopo. Wis bener awake dhewe. Jadi rasa gak seneng karo penggawean sing jemberi sing Allah niku mawon lho wis tercabut saking atine kaum-kaum niku. Di penggawean Allah niku dadi biasa. Terus ana ing mangsa niku in saya tahu kalau buka wa in tawa naita anhum iktabuka. Ana ing mangsa kuwi nalika awakmu kuwi berbaur karo dhewe. Awakmu dijadikan kanca akrab. Teman dekat. Pokoknya awak bisa gauli, bisa memori, bisa nyampuri karo kehidupan dia. Awak akan dijadikan kanca akrab. Suwane ini awakmu ngedoh, kowe dirasani. Wa in amintahum khanuka, ana ing mangsa kuwi nalika kowe kuwi percaya wong mau berkhianat. Jadi cedro orang kena dipercaya. Artinya golek wong sing kena dipercaya niku pada masa itu sulit. Terus bocah-bocah balita-balitawi JTK seneng utang. Niku masa kuwi. Seneng utang. Terus sing muda-muda remaja-remaja niku seneng nyoba, seneng begal, ngapak, nyolong. Niku kejadian itu. Sedangkan sing tuwa-tuwa wis nuruti karepe dhewe. Lacut nglakoni Allah sing kebacut. Wis buru senenge dhewe.
layak muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar ono ing mangsa kuwi ora enek amar ma'ruf nahi munkar wis gak kanggo wal itijas bihim dulun lan nalikane awake niku mencari kemuliaan ning gone masa kuwi justru awake menjadi hina awake kudu DP ning gone wong sak pirang-pirang mencari kemuliaan tapi akhir justru awake niku terhina gak enek hargane. Wa talabu ma fi aidihi faqrun. Awake kok mengharap sesuatu ning gone wong-wong kuwi justru akan menjadi kefakiran. Artinya awake ku kehormatan kula bagian sami niku icap. Al hukmu fi bid'ah. Hukum wis sing berlaku malah bid'ah. Artinya hukum Islam sudah tidak dipakai. Hukum iyo dikarang-karang lah sing pembuat hukum aja sampai lu terkena hukum. Dhewe iso endo. Iki hukum yang berlaku ini hukum bid'ah. Dan bid'ah model-model yang boten natos diajarno Kanjeng Nabi niku mungkin dianggap sebagai sunnah. Jadi kaya misalipun kuburan itu dihias, kabeh itu kan kuburan itu dihias. Terus yang boten joget-joget pesta-pesta sholawatan, itu masuk bid'ah. Fa'inda dalika yusallitullahu alaihi padahal wong ning gone kuburan iki kudu iki eling mati terus akhirnya enek rem kan itu tujuanipun kepengen sampe ziarah kubur niku eling mati dengan ziarah kubur niku eling mati awake malah duwe rem. Lah nalika masa niki sampun dumados niki Gusti Allah Ta'ala badhe mengangkat pemimpin akan menjadikan ning kono pemimpin iku dudu sirorogo elek-eleke wong niku malah jadi pemimpin. Mergo pemimpin ning kono niku dengan biaya, dengan modal. Sedangkan wong apik-apik orang di modal ora iso dadi pemimpin. Lah sing duwe modal kuwi dhek kok dadi pemimpin, dhek terus menggunakan kekuasaan niku untuk meraup keuntungan, memperkaya diri. Niku elek-eleke wong dadi pemimpin. Lan nalika kawontenan sampun kados mekaten niki. Bijing wong sing pilihan alim-alime wong jujur-jujure wong niku sampe ndonga ning gone Gusti Allah Ta'ala wis ora disembadani. Saking wis parah kehidupane kono niku sampe dongane wong sing apik kaya apa niku wis ora disembadani dening Gusti Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Syekhu al-Abadani Syekh al-Abadani qadimat taqo alaina ing atase kita sapa Salihul Muri Imam Saleh Al-Muri wa Abdul Wahid bin Zaid dan Imam Abdul Wahid bin Zaid wasbatul ulami lan Syekh Badrul Gulam wa Salmatul Al-Aswadi lan Imam Salmah Al-Aswad. Para jalu mongko padha leren kabeh ngalasake ing atase gisike segara. Bahaya tu mongko nyawisake sapa ingsun lahum kedue kabeh wong mau data lailatin ing dalem siji bengi tak cawisi ta'aman ing panganan wada'autuhum lan ngundang ingsun ing wong kabeh mau ilahi marang ta'am tak undang tak paringi suguhan pada mongko teko kabeh Palama balagu mongko tatkalane wis teko kabeh wong mau waktu mongko nyelehake sapa ingsun apa ama ing panganan baina aidihim ing dalem ngarepe wong kabeh mau faidan mongko dumadaan ilun utawi ana wong ngucap
Yaqulu kang ngucap sapa qail wa huwa utawi qail iku ala sakili tetep ing ngatasi gisik segara. Rafi'an kalim banterake sautahu ing suarane qail. Wailakum cilaka sira kabeh. Syagolakum nunggolake ing sira kabeh andaril khuludi saking desa kelanggengan. Apa matomi ubira-bira kepenginan waladzatun nafsin lan enake nafsu. Huma utawi matomi waladzatun nafsin iku ghair lafi'in ora manfaati. Maksudnya jadi Imam Sholeh Al-Muri Abdul Waqid bin Zaid Utbah Al-Gulam Salmah Al-Aswad niku pas pinuju wonten ing pinggire segara wonten. Dan Syekh Al-Badani niku paling suguhan, jadi nyiapno suguhan kanggo wong sekalian iki mau. Siapi suguhan, wis siap terus wong-wong diundang ning gone daleme terus di utawa ning pinggir lah, ning gone pinggir rada ada karo banyu ning pinggir. Digawe panganan terus diundang lumpuh. Terus lumpuh darane niku di aturno. Terus ana ing pinggir segara kono enek sing ngomong. Enek swara. Sing swara itu buwanter. Wailakum syagalakum andaril khulud matomi waladadun nafsin. Cilaka kowe kabeh. Panganan-panganan, kesenengan-kesenengan, keledatan-keledatan wis nunggulake awakmu, wis menyibukno awakmu sampai lali karo desa kelanggengan. Lali karo akhirat. Apa sing mbok dek panganan-panganan sing lezat-lezat kuwi ora ana manfaate. Iku wonten swara wonten. Pasal kan mongkon jerit mongkon bengok sapa Utbatul Gulam masuk golongan wong niku mau. Sohatan kelawan jerit temenan pasakoto mongko runtuh mongko utawa jungkal ambruk pasakoto mongko ambruk sapa Utbah maksiyan alaihi kale wong kang semingat wong kang semaput. Wa bakalan nangis sapa alqaumu kaum kanca-kancane padha nangis. Wa rafa'na lan ngangkat sapa kita ta'ama ing panganan. Famadaku mongko ora padha ngincipi sapa wong-wong mau minhu saking panganan lukmatan ing 10 anae babar pisan ora. Gak sido. Qala dawuh sapa Mu'adz bin Jabal, Imam Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tiba ketemu alat nasi ngatasi menungso apa zamanun mongso yakhlubuna kang gawi sapa nasrihi ing dalem mongso sunnati ing sunah ingsun wa jadidu nalan nganyar-nganyari sapa nasal bid'ata ing bid'ah paman mongko disabane wong iku itaba anut sapa man sunnati ing sunah ingsun yamaidin ing dalem dinane iku sara mongko dadi sapa man iku goriban katrine utawa asing iku goriban asing wa bagialan keri sapa man wafi dan khali ijen wa man utawi sapane wong iku itaba alamun anut sapa man bid'atan nasi ing bid'ah menungso wajada mongko nemu sapa man khamsina ing 50 apa nih sahiban konco au aksara utawa luwih akeh qalat matur sapa ashabu Rasulillah sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal ba'dana ahadun yakun afdala minna hal ba'dana wonten to sak sampunipun kita sedaya para sahabat ahadun utawi wong suwiji
yakunu ingkang wonten sapa akad iku afdal langkung utami minakati bangsa saking kula Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am hiya ana. Kala matur sapa ashab bahal yaronaka mongko ana to weruh sapa nas ing panjenengan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la ora. Qalu matur sapa ashab fahal yang zinu alaihimul wahyu bahal yang zinu ana ta mongko ana ta tumurun mongko ana ta tumurun alaihim ing atase menungsa apa al wahyu. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi la ora. Qalu matur sapa ashab kaifa yakunun kaifa iku kados pundi yakununa tinemu sapa menungsa. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kal milhi utai menungsa iku kal milhi kaya dene uyah fil ma'i ing dalem banyu tadubu ajur apa uyah tadubu ajur apa kulubuhum pira-pira atine menungsa kama tadubu kaya oleh ajur apa almilhu uyah fil ma'i ing dalem banyu. Faqalu mongko matur sapa ashab kaifa yaisuna fi dalika zaman kaifa iku kados pundi ya isuna sami gesang sapa nas fi dalika zamani ing dalem mengkono mangsa. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kadudi kaya dene set kaya dene uler utawa set fil khalli ing dalem cukak. Qalu matur sapa sahabat ya Rasulullah kaifa yahfaduna khale kados pundi sami ngreksa sapa menungso dinahum ing agamane nas. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kal jamri kaya dene wawa bilyadaini ing dalem tangan lorone. Inwadot tahu lamun nyelehake sira ing agama tafi'a mongko mati apa agama. Wa nakhotahu lan lamun nyekeli sapa sira agama bilyadi kelawan tangan asraka mongko ngobong apa agama. Maksudnya sahabat Mu'adz bin Jabal niku ngriwayatake hadis saking Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi niku dawuh besok bakal ana zaman sing wong-wong ana ing masa iku padha gawe-gawe sunahku. Artine ngarang-ngarang lelakon sing lelakon kuwi disendekno disandarkan berasal saka Kanjeng Nabi. Padahal boten. Wa yujadiduna bid'ah dhek ngenyar-ngenyari ning gone perkara-perkara sing bid'ah. Perkara-perkara sing ora tau diajarno Kanjeng Nabi. Mulane ana ing mangsa kuwi faman tabi'a sunnati yama idin sholat ghoriban sing sapa wong kok ngugemi ning gone sunnahku dhewe ora melu-melu ning gone penggawean bid'ah niku dhewe akan ghoriban asing terkucil. Babakia wahidan dhewe akan hidup menyendiri terkucil. Lah sebaliknya sing sapa wong kok mengikuti bid'ah-bid'ahe wong mau dhewe bakal ngolehno kanca 50 bahkan lebih. Kancane muda akeh. Akhiripun sahabat nalika mireng dawuhipun Kanjeng Nabi niku sami nyuwun pirsa. Nyuwun sewu Kanjeng Nabi. Kula pinten kita sedaya sahabat panjenengan niku tiyang ingkang paling sae. Keranten kita sedaya panjenengan ingkang didik langsung. Panjenengan didik lewat Al-Qur'an, ugi panjenengan didik lewat perilaku panjenengan. Napa wonten umat ingkang langkung sae tinimbang kita sedaya sahabat-sahabat panjenengan menika Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, "Nah, yo ana." Lajeng tiang-tiang kala napa pirsa kalian panjenengan?
Kenal kalian panjenengan? Ora, dia ora kenal. Duh, kok langkung sae saking kita sedaya napa wong-wong mau ugi katurunan wahyu Kanjeng Nabi? Ora. Ya kados pundi? Wong boten katurunan wahyu tapi kok gadah kesaenan ingkang ngungkuli kalian kula sedaya ingkang dados murid panjenengan menika. So ngene. Wong mau uripe kaya dene uyah. Wong sing tak anggap dhek iki duwene nilai lebih baik saka awakmu kabeh, dhek mergo kaya dene uyah. Artinya hatinya hancur. Dhek ngugemi agama, ngugemi sunahku tapi hatinya hancur. Neng dindi musuh, neng dindi wong akeh ora seneng. Tadubu qulubuhum kama tadubu bil khufil ma. Hatinya hancur kaya dene hancure garam ana ing air. Bakal kaya banyak isu Nabi dari zaman. Buat saya Kanjeng Nabi, kados pundi yang ingkang mekaten kalau anggenipun gesang wonten ing kahanan ingkang kados mekaten. Wong mau kaya dene set. Dia hidup seperti set ana ing cukak. Artinya dia hidup nenggone sampah-sampah, nenggone barang sing tidak berharga, barang sing jember, uripe ngono. Kaya yafaduna dinahum, kados pundi piyambakipun saged jagi agamanipun. Terus pundi caranipun dhekipun ku ngugemi dhateng agama Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi jawab ngertenono. Wong ngugemi agama ana ing mangsa iku kaya dene wong nyekel wawa. Wawa kok dicekel utawa diculno, apa kok diculno? Mesti wawa sing terlepas mau suwe-suwe bakal mati. Tapi dicekel panas. Kaya ngono, gegem agama, ngugemi agama wonten ing atas zaman niku kajene wong pegang wawa. Dilepas agama mati, kaya dene wawa mati dicekel panas. Rasane niku abote nyekel agama wonten ing akhir zaman. Semakin Al-Fatihah. Sallallahu alaihi wa sallam.